Mas Bagong esuk-esuk mundhut condong leko wadai lodong karepe si kantong bolong jaluk apa sing enak mung jadondong karepe aja ngajak yen durung condong yo prayogane piye mumpung esuk rujak odong watine den mas rujuk mongso borong rujak dondong rujak wong kang wis borong rujak dondong mongso borong budaya Mas Dwi. Kalau Mas Dwi. Mas Dwi. Diet nontonkan wong rame-rame. Ayo Mas Sutre. Ayo rada banter lek madang Mas. budaya Bataran Kauman Tulungagung asli lo. Ayo mbahmu kono. Oh, jos. Tanpa mikir dene rasa krisian muter-muter wetenge rasa kroncongan saya pengen wae nikmate sagopate gawang